Thank you.
Geneng opo sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mantekke wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek sajroning dada pancen nglarakake arep kepiye maneh kowe wong ora duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas umusan rasa tresnamu. Apa iki sakjane takdirku sing nyawake sliramu beda di beda yen gawe loro ati.